Ngono ya, Gon, karo Mas Gareng. Mula wayang kuwi kudu tetep diperkenalkan sejak dini supaya wayange dhewe iki, iso semakin mendunia ya Mas Gareng karo Bagong. Heeh. Ning nung. Yo nembang. Ora krasa wis setengah 3 ya, Tru. Masa iya? Ora krasa. Heeh. Iki ana pamundhut sing kendhengi nyuwun pangapunten nganti aku weh kelalen. Rung tak pinangkani. Karyane sapa? Karyane Ki Haji Sukron Suwanda. Nggih. Sukses Pak Kangko nggih. Dirantos benjang teng Kelapa Gading diantaka nggih. Benjang dalu utawa mengke dalu iki. Nek ora kleru saka Mas Tulus Cikarang. Ya. Wingi wis transfer aku dhuwit ning aku malah lali. Sing disuwun apa ta, Truk? Lagu karyane Mbah Sukron. Anu Sesideman udu, Sriuning udu. Sambung Wanci Dalu udu. Lah terus Ula Tampar. Ya, iki ndek wis transfer aku malah mau bengi. Wis transfer aku nyuwun pangapunten nggih. Mas Tulus sing wonten Cikarang mau dalu wektune iki jan ngangsek. Aku nganti kelalen mulai kita sahur. Oh, disaur. Ya, ya, coba. Lagune kuwi ya. Heeh. Kuga ing mapan wonten Den Haag. Sugeng dalu Bapak menawi kepareng badhe nyuwun lagu Sutya. Nggih. Kapang kalian suwantenipun buke. Wah iki. Ngono to. Ya, iki ndek wis transfer 2 juta. Wah. Pulis Den Haag ana ing Belanda. Heeh. Nggih tuku aqua kanca-kanca ning perjalanan. Ya wis tak tukokne. Nah, yo iki nyuwun lagune Ula Tampar luwih dhisik. Nek biasane Budwi saiki genti Wiwik. Ayo Wi. Siapa dia? Sinden Dwi Jolaras Indonesia. Namanya DRA Wiwik Irnawati. Dokter Anda ora dadi rondo anyaran. Suwe, Pak. Wis suwe ya? Pun. Wis pirang tahun nek dadi rondo? Setahun setengah, Pak. Setahun setengah? Nggih, no. Kok suwi men to wisan? Napa? Rumah saku lagi ndek ingi lho. Lah nggih, kula nggih ra krasai, Pak. Ra krasa wis setahun setengah rondo ya. Nggih. Wong ayune kaya ngono, bojomu ki matane picek apa piye? Mboten no. Lah piye? Golek sing luwih ayu. Weh. Setahun setengah rondo, gendang rabi. Kali sinten, Pak? Ya golek no. Sapa apa? Piye ngono? Gen aja apa jenenge single parent aja kesuwen. Oh, ngoten. Golek lelemu rondo kesuwen kok suwi-suwi buntet pikiran. Nggih, ketingale kula peredaran darah ya kurang lancar niku, Pak. Kurang lancar ya. Nggih. Kesuwen. Ya, metik seri angling Darmo. Ya. Metik seri angling Darmo. Ayo cek, ngadeg cek. Malah Mas. nonton ora. Kok ngancani ngene. Ya. Penggemarmu ning kene ya akeh lho. Kanca-kanca PWKD, SKFC, Mas Sarno Tania Jaya dan kawan-kawan. Nggih, PWKS. PWKS. Nah. Pak Darno ki mono, Mas Dwi Diuta ya ana. Mas Sukri Hono Coroko ya ana. Patah niki wau. Grup keluarga KPBN nggih rawuh. Wah. Keluarga Apa pedagang bakso Nusantara. Mula kan sore mau lak basone digratiskan ya ta? Nggih. Heeh. Mboten mung bakso tok. Apa? Napa-napa gratis niki wau. Apa ya? Nggih. Nguyuh barang gratis kok ya. Iya nang kantor kok. Beda karo enten dalan wau. Nang pom bayar. Nah, aku yo gumun lho. Ngapa? Aku yo melu bayar lho. Kowe bayar? Bayar gede-gede lumrah bayare genep. Aku gur makcrit to yo bayar 2000. Lek wis mlebu iki metu kudu bayar kok. Napa nggih? Heeh. Lek wis makjrit ngene bar ya kudu bayar. Ora nyawang gede cilik karo akeh sithike. Ampun ngoten nak. Mesake sing nyanyi rondo pikirane neko-neko. Apa? Kaya ngene kaya rondo ya. Lah iya to Mas, bangeten. Ya. Ana cerita
Apa Mas? Aku kalah karo kula ya Mas. Aku ngulatke kuwi lho. Ngapa? Arep mengoko ketok rekoso ngono ki. Lah ngapa ta, Jak? Embo utune iki kaya apa gigis to? Hah? Untumu gigis to? Ora. Lah dalah, pake lho genah Mas. Sate. Kuwi jenenge dibehel. Oh, dibegel. Dibendrat, ngerti? Kuwi gen apa kuwi? Ben apa? Gen apik no. Mosok iso apik. Ora percaya bojomu ki kaya mbok ngenekne to Mas. Enggak. Ora to. Ora. Wingi takon ngono kuwi malah tuku begel neman. Lah, gak ambles untune. Lah bojoku goblok. Engkang samya jemburayu. Wah, dindingane. Sik, gen liwat sik ora krungu dindingane kok. Mau biar ngono kok. Pak Marbono, Valeri Kendas, streaming Mas Kangkong, nggih, matur nuwun. Mas Haris KWN. KWN niku napa? Komunitas Wayang Nusantara. Oh, alah. Tak kira padha nikah niku. KWN to ki nikah niku lho. Utuh. Oh, senes to. Komunitas Wayang Nusantara KWN. Hadir Mas Kangkong, nggih, jejer Pak Ketua Pepadi DKI. Nggih. Pepadi Pusat Jakarta, nggih, kuwi Jakarta Timur Pak Hardo, Mas Tasim berkahi. Nggih. Sembah nuwun Ketua Pepadi Jakarta Pusat, Jakarta Timur, Jakarta Selatan dan Jakarta Utara dan lain sebagainya. Terima kasih. Ya. Nanong. Aku gumun kendaraan tek rantek-entek ya. Apa? Ngene dhewe ya ngene iki wis sepi lho. Omahmu desa kok. Tawang mangu ya entek pisan ya ini iki. Padake Jakarta Putra Metropolitan. Warwer awet apa. Ya. Wani gonjak karawane Sang Maha Wiku. Nano. Anenggih Sang Nagaraja. Wis Depok 8 November katur yang terhormat Ki Dalang Kondang Ki Anem Disa Kangko wonten Palenggan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dalam rangka Hari Pewayangan Nasional Dunia bertempat di Debit Booth Jakarta. Nggih, dalu menika badhe nyuwun lagun Kodang Kuning Sang Proklamator. Nah, mrica kecut nggih katur sedaya kemawon saking Adi Suhadi Notok. Pangapunten nembe kula waca. Hamba Allah. Ngapunten nggih telat niku Mas. Saking gayeng limbukan mau nganti ya. Telat to mboten dipriksake. Meteng po. Matur sembah nuwun. Utange wis lunas, Jak. Nggih. Bila njaluk mau bengi ning alun-alun Karanganyar. Ngaten. Wah, anggitane Mbah Sukron ki jan. Masalah percintaan terus ya. Iya. Kuatah. Pancen lagu saiki iki sing gampang mumbul, gampang kondangi perkara perselingkuhan. Heeh. Kuwi gampang mak dia. Langsung ngumpul. Oh, sesideman kuwi ya. Terus sampung wanci dalu. Sesideman kuwi lek gawe ana ing Taman Mini Indonesia Indah. Biyen. Mbah Sukron niku Yo. sakit. Kuwi aku ana biyen. Oh, lha niku napa critake jenengan ngoten riyen? Napa critake jenengan ngoten lho, Mbah Sukron niku. Ora. Oh, mboten tok. Ya pancen sing ditetake kuwi seorang apa ya? Seorang dalang. Ora. Oh, senes tok. Ora dalang. Sesideman niku. Pengusaha karo sinden, wis ora perlu dibajutke. Oh, nggih. Oke. Pun dong kula. Wis dong ya. Paham. Paham. Mergo apa sinden ki wah tenan lek ora prayono iso ngentek-ngentek apa-apa. Heeh. Terus sinden ki ya ampuh. Nalika jaman biyen bangun ngendi kae Njeng Sunan Kalijaga apa sapa kae? Masjid Demak.
Kuwi golek kayune saka ing Ndanalaya, saka alas Ndanalaya Wonogiri karo. Kuwi kayune saking gedene dikelekne mbiyen lek ora enek truk, ora enek apa jenenge alat berat to. Dereng enten to. Eneng, iya. Dereng enten. Oh, dicemplung ning nggon kali iki ora iso keli. Lajeng Isone keli kuwi ning kono ana sinden sing kon nembang. Ning bareng enek sinden nembang kuwi kayune iso keli. Dadi kehebetane sinden iki kaya ngono kuwi lho. Nembang ning ngarepe kali ning ngarepe kayu ditembangke sedelok. Kayu gedene semono gedene iso keli. Yo. apa meneh menungso nggih. Lah iya. Menungso di Mula lurah-lurah ngati-ati, lek cedhak karo sinden iso bengkoke keli tenan. Ayo, nduk legit selak ngantuk nggo, yo. Niki kan joget napa kan nyanyi? Ya manut karo bocahe no. Oh, nggih, ya. Manut karo bocahe. Arep nembang yo kenon, joget yo oleh. Nah, yo. Aku tidak memaksakan. Ya, sini bebek. Mergo bocah sakmono ki lek nyambut gawe ning panggung ya wis sesuai karo kemampuan, sesuai karo sak senenge bocahe aja nganti dipaksa. Paksa. Kowe dipaksa malah mutung. Mutung. Ora iso ora nglanjutke nguri-uri budaya malah. Nah, ya. Mbak Legit, kamu kenapa kok cemberut? Tadi seneni Mbak Wak. Bocah. Ya cah cilik, kuwi mesti ngomongnya jujur. Ora tau ngapusi. Lah kok kok diseneni Ibu? Jarene pe. Ini. Ayo. Ibumu ngono kuwi to? Oh, alah. Mbokmu kaya ngono kuwi demi kebaikanmu. Supaya lebih semangat gitu. Ini kayak semangat kanggo sliramu supaya sampean ki dadi putri sing sukses ngono lho. Ora kok ngunen iki ora, kuwi ngandani pitutur. Nggih. Pancen yo cah sakmene iki wancine Yahmin iki yo wancine turu. Bu. Ning secara profesional ya kudu bisa nyambut gawe walaupun bagaimana. Sampeyan arep ngopo, Nduk? Manut aku. Joget, nari, apa nyanyi? Nah, ya, manut. Nari wae, Pak. Nari. Nari. Nari napa? Jaipongan. Nari. Jaipongan, oke. Nari sapa? Bajing loncat ya, Pak. Bajing loncat. Bajing Sing loncat. pilok apa sing silindro? Manut. Manut. Wah, ya. Sing nganggo rap kae. Silindro. Oh ya, sing silindro. Oke. Bocah biyen iki jaman petuk aku pisanan melu aku ning nganjuk ki tangane iso nekuk-nekuk ngono kok biyen kok. Sinten? Ya Iki kuwi to? legit kuwi. Isih. Apa iso ya? Anu iso to, Git? Penasaran mboten, Pak? Apa? Yo. Cek penasaran mboten? Cek penasaran saiki jek iso apa ora? Ngono Coba. kok. Sih. Salane iso nekuk ngono Aku kok iso. ngerti, aku ngerti. Piye kuwi ya jalan. Jek. Bapak tak pengen lho. Nah, Enggak, sing penting sampean enggak pekson dan enggak lara lho ya. ngopo dadak buka jari? Hah? Dadak jari dibuka to? Piye kira. Piye. Neng. Ngono. Yo iso ya? Yo. Bapak ewe melu praktekke karo lugu gak iso lho. Tangane delan ditekuk kaya ngono entek lho. Wah, ngono iso aku. Bisa kowe. Ngono to. Iso aku. Sikil urung ngerti ta? Tesih lho, Pak. Isih ya, sikil. Ora lara ya nduk pindho. Mboten nggih, mboten sakit nggih. Ora sakit to? Oh, enggak. Iya. Piye? Alhamdulillah. Iki menungso apa ula to iki? Wis rara kaya uang kok jek ngomong menungso apa-apa. Kok iso lemes ya ngono iki menungso apa ula iki? Kuwi, tak benake. benakno sih. Nah, Kuwi ning nggon anu enggak lara, Nduk. Mboten.
sampean ngerti nek iso ngono kuwi nalika kowe arep nerokne ora sah. Tanganmu cupet arep nerokke. Mbok nganti bongko nek iso kowe. Sampean iso ngono kuwi ket cilik lho. Nggih. Kok iso nganti ngerti piye carane nekuk kene iki kaya ugel-ugel iki kaya enggak kaya menungso liyane. Iki iso muntir ngene kok. Lah nggih iso anu ngono lho. Kuwi sing ngajari sapa? Iki dek cilik. Lah ki apa ngono. Oh, sing ngajari wer. Awet cilik. Wis cilik wis ngono kuwi dadi ya keluyane ngono kuwi barang. Ah, jan multimedia tenan iki. Multi talenta. Apa-apa iso niku? Lah ya multi talenta. Media ki berita kok. Ayo, bajing loncat ya. Loncat jogete. Nganggo sampur ora, Nduk? Nganggo sampur mboten sake? Waranggen. Iki sing nyanyi sapa iki? Ya sing nyanyi Waranggono to. Mbak Retno Cungpe kae lho. Nah, biasane bajinge apik kae. Nganti Dan ning omah kulino bajing kok. iki buntute Malik anu lho buntute. Ya. Mbak Compe, ngadeg ae. Nene. Ndak ngadeg, iki gede joget iki. Bajing loncat nene ngadeg kene. Dang dak dak dang dak. Ayo Mbak Compe, niru ne. Ayo niru. Niru. Ora iso. Wis kabutan awak. Isone ngolet to, Pak. Isone ngolet to. Aduh. Ngolet to pret. Yo, coba bajing loncat ya. Kaya ngapa? Diaturke. Yuk, kaya ngapa? Nggon tengah, dikai ngerep, siap-siap sing ngerep. Bajing loncat, sindut yuk, dados. Lah apa lho? Lek dudu lawa apa? Padha. Mesake iki lho. Iki ra mesake batu jengking. Ya kok sik ambil napas sik. Kentut ora. Elzio. Lihat nama Elzio. Elzio. Oh, unjek. Wah, Elzio. Ukur ngene terus apa ketedun lho iki? Cah cilik kok ketedun. Iki apa meneh? Apa? Ya piye? Iki kalau ngadeg barang iki lho. Lah, iki jenenge rekreasi. Rekreasi. Rekreasi iki piknik. Oh, kreasi. Oh, garapan. Heeh, ini gaya rap. Oh ya. Ayo. Tangan kagem. Legit. Wah, jan elok-elok mesake. Nganti kemping kaya ngonton, Nduk. Lapono sik wijak. Aja ditunul-tunulke lho ya, aja dilap. Rada nyedakne ne. Mbokmu ra gelem ngelapi yo mesake. Heeh. Kurmuneni wae kae. Ngelapi ra gelem napa duwite gelem ya, Cek. Pateni wae. Ora deh. Iku tenang malah. Sampean nyanyi pisan ka sapa? Ayo.
Ado-ado kok Sragen tekani bareng sik menggah-menggah lho minum sik mimi aku gemati. Sing gemati malah kowe ya, Jang. Tiba yang ra gelem. Sik rung mikir yang. Ya mbok menawa kilap. Dan mlakune wae cah lanang glong-glong. Cah iki, Jang. Senang. Aku ki percaya sok nek bocah iki dipupuk temenanan. Dikei pangerten, dikei anu, wah dadine bocah becik iki sok bakal. Didik sing tenanan. Wah. Penyanyi moncer ki ora mung saka Kediri tok. Sok bakal saka Sragen ya muncul, legit. Nah, saka Solo. Ditirakati karo mboke kon poso. Nah, Poso Senin Kemis ngono mbok iki. Yen Senin ya kudu nyenen. Heeh, nek Kemis kudu ngemis. Kan tak labine nene rek. Ujuk keringetan besak. Dleweran. Nyedak onene iki lho. Malah ngekek. Nyedak onene tanganku ra tekan. Kan nyanyi apa? Lagune apa? nyanyi apa ayo. Iki ana sing nyuwun lagon Sutya, terus ana sing nyuwun lagon Sri Huning. Apa manut karo awakmu lah aku ra wani ngarani aku. Apa dangdut? Nah. Apa podang kuning? Podang kuning. Udang kuning. Podang kuning. Ayo. Nggih. Bawa apa langsung? Langsung mawon weh. Oh, langsung mawon weh. Langsung garap gayeng po. Manut. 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 Oh, manut. Ya. Gayeng ke sisan kok misahin. Nggih. Heeh, dasi to, dasi. Dasi. Dasi to. Dasi to. Nah, dasi to. Nggih. Nah, ngerti cah Sragen iki bahasane Sragen ngerti. Dasi iki prase dienggo wae. Dasi iki sing dienggo wae to. Kok kene. Dasi iki iso cara Sragen. Oh, iso. Ini beda-beda Sragen kok basane rada nyeleneh-nyeleneh ya. Nek ngarani demung ya Depok. Heeh. Mboten ya, Pak. Apa? Ya demung. Kok ngarani sing Depok sapa ngono iki? Monggo Depok nggon kuwi Pasar Manuk. Nggih. Lagune apa nak Sri Huning ya? Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Nggih. Digarap sing Sragenan, iki digarap Sragenannya. Mergo iki sing nyanyi cah Sragen go. Kos Sragen. Nah. Kekeki blong kentuk. Nah. Oke, atur bos tas nontonnya aja ya, Oh, tasih monitor. Tasih monitor, nggih. Pesen mboten saged mriki. Nggih. Sesuk jaran nunggone tekan bubar. Sesuk nggih, mumpun kencan karo Pak Putra Dikari barang kok sesuk. Lah nggih. Mungkin digoleki malam Minggu sing prei sesuke iso Iso bubuk. istirahat. Ya. Monggo Sragenan nye genduk legit dadas. Boboy ra mesake sing nyanyi. Mesake megap-megap ngene iki lho. Adek unjuk lihat kakak. Adik. Katanya kamu PAUD, aku TK. Iya kak. Oke kakak. Boten Om. Oke kakak. Guyon Om. Bisa ya. Nggih. Kakak, udah ya. Nggih, sampun. Mesake. Makasih sampun nggih. Wah kanthi kringete drodosan koyo ngono. Ayo megap. Aku nyawang mesake lek bocah. Balik. Oh iya. Aku kudu ngene. Oke.
Sahayu. Salim, Pak Kang. Iki langsung bali ning Sragen. Boten Pak. Mboten temu ndi? Teng hotel Nerien. Oh, teng hotel. Waduh, kamar piro? Arep Nuwun nggih Pak. Ah, Yo Sahayu. takok melu yoga-yoga disia-sia. Yo, aku ngondak keputangan utang meneh jak lara tak aturke. Napa utang napa? Aku lek jane ning Jakarta ki lek ora arep nggawa musik ning gandeng saka panitia ki ngersake musik mergo ngiringi Pak Bamen, Mas Giring iki masa kon gawake ning belionya enggak bisa hadir. Oh, nggih. Kula ya ditindake musike iman-iman lek ngur menengae. Sesuk jane iki sesuk ora enek musike ning gandeng. Engko timbang mulih dhewe ndak ora tekan ngomah. Pisan mawon. Mergo pemusik loro kae adoh pol ki paling neng ngur Kartosuro. Dadi takon mulih dhewe sesuk ndak malah kelangan pemusik aku cilaka. Malah ra tekan ngomah cilaka. Heeh. Iki yo eneng sing ngenteni Lagon Sutya. Mos kepara nyawer 2 juta rupiah. Nggih, Mbah nuwun. Iki tasih disuwun ngaturke Tasih. Bu Duwi. Bu Duwi karo genduk anu, Nduk Tata yo duet. Yo meneng. Engko sing terakhir Gugong Laskar Pelangi. Ya, Oke. monggo musiknya digabungi karo gamelan. Ibu dan anak. Heeh, duet ibu dan anak. Oke ya, Mas. Lagunya Sutya. Ya. Sutya. Sebisa Monggo Bu Lis Maksum ingkang wonten Den Haag Belanda. Sugeng midhangetaken. Nggih, Juga kakak beradik. timbang muspra oleh latihan ya, Cak. Nggih. Diaturke lagune Laskar Pelangi ana Mayang ana Chandra ana Wiwik ana Dombe. Nggih. Spesial kagem Bapak Wakil. Ah, apa? Pak Kirin. Nggih, Pak Giring menika lagunipun kula ampil wonten wayangan Cobi. Kula gabungke saya gabungkan dengan gamelan utawa pentatonis dan diatonis. Oh. Laskar Pelangi terus. Heeh, iki dadi soundtrack ana ing nggon film. Monggo Mas Giring selamat mendengarkan. Jikalau ada kekurangan dan kesalahan mohon maaf. Ya, Sa. Mun aturaken gamelane aja lali. Yuk. Laskar Pelangi yuk dados. Ya, luar biasa. Laskar Pelangi iso digarap gamelan ya, Gon. Latihan rong bengi ya, Tru. Ya. Hati-hati lek musuh sinden ngapak iki lho kowe, Cek. Lha enten napa to? Wah, kowe. Nek luwih sithik mangan dagelan setugel kok. Lah iki menungso apa senes iki? Selamat malam Mbak Ayu Chandra Waryani. Selamat malam Pak Dalang. Weh, mau ngapak suarane di? Luar biasa. Apa? Apa? Balaku akeh ngene. Masane. Masane akeh kuwi. Masane akeh. Beda karo nang kono. Hati-hati. Kono renek kancane ngene. Hati-hati sampean kok dibebil wong kene. Wani-wani karo wong ngapak sini. Siap. Nyapa? Luar biasa sedulur-sedulur ngapak sekang Kebumen, sekang Banyumas, sekang di maning? Sekang Purbalingga terus Gombong terus ngendi maning? Cilacap ya bener rumah nyong dewek terus ngendi maning? Iya pokoknya sing rukun kabeh ya Lik ya. Sing penting tetep bisa obong-obong congor nang daerah Jakarta ya. Ya. Ngapa? Masa obong-obong congor ngono? Lah ya seperti Bapak yang di depan itu kan lagi obong-obong congor ya Pak ya. Iya mudah-mudahan nontonnya semangat nggih. Obong-obong congor iki. Obong-obong congor kuwi apa sedulur? Nah, ora gaul kuwi ado tukang Jakarta masa ora ngerti obong-obong congor. Yo adong kok kene wong Solo alus kok obong-obong congor. Ses ngono lho. Aturan ses ngono. Ora mantep ya Lik ya wis pokoke wis obong-obong congor urung ya wis kepenak kayak gue ya. Sasos mulane Aku arep obong-obong congor ya pake karo Pak Handoko. Pak Restu. Wah, sak wilayah kok pasare ram. Ora kasar. Iki pancen yo ciri wanci kaya ngono kuwi desa mawa cara negara mawa tata. Kuwi jenenge kaya ngono kuwi.
Betul. Betul. Mulane- Cowok saya parah meneh lek ngarani wong bayi apa Drak? Doboli, Pak. Wah. Moga-moga kancane nyong sing lagi pada doboli nang kene ya sing selamat anake karo biyunge ya. Nggih, amin. Kowe ngapa mundur-mundur Mas Suncak? Enggak doboli aku. Ya ora bisa lah. Wong lanang masa iso doboli ya ora sing doboli kuwi wong wadon nyong bangsane. Alah wong wadon rene wong lanang piye iso doboli? Oh sing nyetrum ya wong lanang lho. Mosok kaya wedhus kosot meteng. Lah sampean sing nyetrum nek umpama nyetrum nyong apa ya mampu? Wong anu setugel musuh se Ya aku kena gak mampu. Aku nanti minta tolong dong sama Pak Handoko atau Pak Restu, minta setrumnya Pak. Aku itu. Saya tapi kamu punya istri? Ya punya lah. Manusia? Asu. Padahal jarene wong Solo alus-alus. Masa ditakoni duwe bojo punya, manusia asu. Lah masa sampean gelem karo asu? Lah takokmu lho ya ora cetha. Lah iya punya istri. Ya punya. Manusia. Ya wong ya menungso. Ngono lho. Oh jenenge kene iki elek-elek oke ya menungso. Ki ya titahe Gusti iki ya lanang normal. Oh kamu normal ya? Wah, belum tahu ya kamu ya. Ah, iya. Mau cobain toh? Apa? Ngerti ra? Ambas tugel ngene. Kuwi bojone ayu, anake loro. Wah, Aja nyepelekne. sampean punya anak? Bojoku sing duwe. Aku ora duwe. Ora mboten ya bojone. Ya meneh. Berarti bojone Rika iso ndoboli Bisa to. nang sampean. Heh? Nang sampean. Masa bojoku doboli ning aku piye to maksudnya? Maksudnya Nang sampean anaknya ki- sampean loro berarti. Loro. Ya gede-gede. Iya. Bojone kuwi ya lumrah lho, Jan. Cantik, Pak. Cantik. Oh. Nek bodine bojomu kaya sapa, Jan? Anu, Jan. Kayak siapa? Ya wis kaya legit ngono lah. Lah nek anak-anak kan sebotol aku lah. Sepira? Bojomu lho sepira? Bojoku ya sementen iki lho. Oh, sampeyan iki. Oh, bener sak padha kowe, Jan. Nah, Wedi iso ngono. semene iki. Ning Oh. awake langsing bojoku. Bojoku nawon kemit, nggonamu nawon kebo. Nesu. Iku anggere nesu terus udah iki cah iku. Wong kaya kungkuman anduk gletak kok ngarani wong kaya kebo. Alah ngeloki kungkuman nanduk kene kan wis biasa. Kowe iki lho ketoke ayu kuwi ya pas dadan ngene iki. Lah mau nang bis ngerti ra kowe? Ngapa? Kowe pas turu Ngapa? ngaweh karo ngorok. Apa? Gak aku malten burine pas lho. Apa ya? Lah aku ajeng liwat iki gak iso. Aku kan nodo tengah-tengahan kae sirahe. Ya. Aku arep liwat arep nglumpati, engko Ah. bocah tangi aku ya ora. Ah. Lah kok tiba ngaweh. Ya ora apa-apa wong yang bengine nyong Kangarang Anyar ya bar wayangan daripada niki Mas Ucok padalang. Apa kene? Kan jagonge nang burine nyong. Ah. Lah sirahe nyong kan turu kayak kiye. Ah. Ya kan? Ah. Kayak kiye nyong sirahe nang tengah-tengah kayak karo orjen kan orjene nang ngisor terus ndase nyong nang dhuwur. Ah. Lah nyong dilumpati. Heeh. Kelamitan kayak gue. Ah. Ya Allah ora sopan Lah kowe banget. nek nar liwat ngisor gak iso lho. Sempit lho. Iya. Untung rambut cakot. Apane? Awakku. Ya. Anu ngaturke tetebangan cara anu nggih Pak, cara Banyumasan nggih. Ya kudure ngoten no. Engko nek lenggeran Rika pada joget nang kono ya. Nek lenggeran pada joget nang panggone dewek-dewek ya. Oke, siap. Bawane aku njaluk sin gemian inyong teging cilik ka lho. Ha. Kowe dibayakne kowe mboke iki anake, ngono ya. Anakku, Pak. Heeh. Amit-amit jabang bayi, anakku kayak giye. Umpamane. Mamane ya. Ya, ini. Heeh. Heeh, ya. Pak Dalang yang mengartikan Indonesia ya. Ya, Nanti oke. biar dipraktekkan gitu. Oh iya, nah, siap. Biar warga Jakarta juga tahu artinya. ngono, Heeh, Pak. ya. Kemian inyang tekin cilik. Ketika saya masih kecil atau masih bayi. Masih kecil. Kecil. Ciri khas anak kecil nih kepriwe? Kamu praktek sama saya. Ya wis ngene. Titras nani
Lik? Dicintai oleh ibu dan bapak. Dicintai. Wong umume nek duwe anak cilik kowe Dicintai. Digendong. Iya siap oke digendong. Kuwi jenenge ora gendong. Kepriwe? Arep banting anak ngono ki. Digendong kan? Gedhok ki ya mapek ngono. Lah yo maksudke? Oh. Dipun gendong. Gendong sih, ayo. Gendong ya Pak ya. Posisi kowe ngono rada dingklu. Ki engko gendongan ning anu ngarep. Ayo. Ya, ndang ngono. Ayo. Ayo. Iya, ayo. Ayo cepet. Apa? Mumpung adoh omah ayo. Streaming kok. Halah santai ora mungkin nonton. Ayo. Kuotane entek. Dipun gendong kewar kewer. Kepriwe? Kusik. Gendong kewar kewer ya tek kewer kewer ki lho. Iya, dikutang. jiglok tenan modar. Kenapa kok anaknya ranteng ya Pak Dalang? Iya. Ranteng. Yo Anake ndudis kok kuwi. Dina bengi nyong dimimi ora sudi mimi anak kaya kowe. Lah ku mau bar digendong lho. Oh wis disamping Bar kok. mau apa di awan bengi Dimimi susu formula. Oh. Susu gajah. Men kon gede. Susu gajah. Men kon gelis gede. Nyong dikuda diling-ling lan disawang. Disawang ki ya rene kok. Dililing lan disawang ki ulate ngene. Aku kudu gumoh angger nyawang kowe. Lah salahe ya dadak mbok tokke. Lah kowe kan ibarate mboke aku anake lho. Anak elek kaya ngopo dilem apik ngono. Kowe. Yo iya. Tapi angger anake kaya bancet iki ya Jon. Aduh masa biyunge ayu banget anake kaya bancet. Kok sik bancet iki apa? Apa kuwi aku ra dong aku. Aduh ora dong ya. Bancet. Bancet kuwi apa, Lik? Hah? Anak kodok. Oh, precil. Alah, Precil. precil. Bancet ki anak kodok. Ya bancet kuwi uncek. Yo gak, lha aku anake kowe bangkonge berarti. Aku bancet kowe bangkong. Ya apik bangkong Ae gede nih kingkong. Bang bancet. Ndi? Ndi kingkong? Ki anom dijo kingkong. Iya. Inyong nangis. Ngapa jane? Wis Jare bubar. nangis. Wis bubar parmene anak elek. Jare nangis. Aja nangis. Tanggap nawayang aja nangis ngene ngatek. Tulung tulung. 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 Aja kaya kowe enak-enak Jare wong kon meraket akeh wong Banyumas kok sampean dibrengkolang. Aja Apa kuwi? ngawur. Dibrengkolang ki Apa maning ya Lik oh ya dibalang. aja. Oh, dibalang. Kok bahasane kok dadi aneh-aneh rumah sakit. Dibrengkolang. Lah iya wong enak kaya kowe, Pak. Heeh. Dibrengkolang, Diperkolang. bancet. Dibancet. Terus apa kene ngarani teloke Budin? Budin. Heeh. Nang kene ana tanduran budin ora? Budine kacel apa ora? Hah? Oh, wagu rika pada. Pak. Gedhong apa ora? Ora dong Kacel ki apa? Ora dong aku mula aku meneng ae. Yen nggone dhewe kacel ki ya ngono kae. Apa? Ya, Kalau di kacel. daerahnya Pak Restu itu kacel apa enggak, Pak? Budin di daerahnya Pak Restu kacel enggak? Kacel ya? Enggak tahu, Bapak. Oh, kamu enggak tahu kacel? Enggak. Aduh, kepriwe ya? Budin. Apa? Kacel Budin apa? ngerti Budin? Budin ini anu Ibu Didin. Budin kuwi Pohong. heeh. Bohong, telo. Heeh, sing Oh, iya. warnane ireng-ireng. Hut, bohong. Ireng-ireng dawa kae nang jero manggone. Ya iya, bohong, bohong. Ah. Singkong. Lah iya kowe budine kowe kacel apa mempur?
Sing kene kacel, sing kana mempur. Oh, aku lek mempur ngerti. Yang empur bro. Nek mempur ki empuk. Empuk. Nek kacel berarti atos. Nah. Aku ngerti Oh. lagean. Dadi budine jenengan Ya kacel. ya ora mesti, ya sok empuk sok kacel. Gumantung kebutuhan. Heeh ya. Ditembangi banyu masan. Nah, Oh. iki lenggeran. Apa? Gendingnya apa? Sebelah kanan apa? Nang kene doyane eling-eling, Pak. Eling-eling ya. Eling-eling. Oh, gedeng Banyumasane akeh banget. Akeh banget jane. Ya, ning ora apa-apa. Suara terbanyak eling-eling. Ya. Eling-eling Banyumasan. Ya. Ki jogete dhewe. Iya. Dewe kowe ora kuat paling. Ya. Kowe ora mampu kowe. Ya, Awas. Ngedoh ndak kesampluk kowe engko. Kene lho jerakku kene. Kene. Nah, situ lo mendekat, nang kene ketabrak. Kowe mengko. Iya, iya. Kono bae anteng meneng. Yo yo. Wah, gualake cah. Gua ning suatu saat itu pancen wong wedok iki kudu enek galake, kudu enek lembute ngono, Jat. Bojomu ki ora tau nesu ya. Ora tau nesu. Ora tau nesu, ora tau ngonek-ngonekne kowe ya, ora tau ya. Ora tau wong bisu kok. Ayo eling-eling Banyumas. Ah, Spesial terus, kanggo terus iki, dulur-dulurku. Oke, anu Pak. supaya iki ketok. Astaga. Nah. Oh, nah Ah, jadi yang dikit. belakang kelihatan ya. Kan kelihatan di Ah, sana. ah. Buat- Mas Pun nggih, selamat malam. Oke Mas Handoko. Nggih Pak Andoko. Ketok to, ya? Dalu. Ngertos. Ah. Saiki iki wayang kulit. Kowe wayang apa? Lo wayang wong. Wayang golek wae. Moh, wayang wong ae. Ngopo wayang golek mo? Wayang golek dirogok. Oh dirokok ngene. Keri, aku wayang wong mawon. Oh iya. Wayang wong. Ya Pun. ampun. Ya. Apa? Wudu apa piye? Wudu. Wudu sing. Ya, eling-eling. Eling-eling Banyumasan. Yo.